اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 35 سنة بنت قريش الكعبة لانصداعها بالسجد الأبطحية، وتنازعوا في رفع الحجر الأسود، فكل أراد رفعه ورجاه، وعدوا القيل بالقول وتحالفوا على القتال وقوية العصبية، ثم تدعوا إلى الإنصاف وفوضوا الأمر إلى ذي رأي صائب وأناه، فحكم بتحكيم أول داحم من باب السدنة الشيبية، فكان النبي صلى الله عليه وسلم أول داخل، فقالوا هذا الأمين وكلنا نقبل ونرضى، فاخبروا بأنه رضى أن يكون صاحب الخف في هذا الملم وونية، فوضع الحجر في ثوب، ثم أمر أن ترفع القبائل جميعا إلى مرتقاه، فرفعوا إلى مقره من ركنها تلك البنية، وضعه صلى الله عليه وسلم بيد الشريفة في موضع الآن وبناه. عطر اللهم كبره الكريم في سدي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما كمل له صلى الله عليه وسلم 40 سنة على أوفك الأقوال لذوي العالمية، بعثه الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا فعمهم برحمة، فهدي إلى تمام 6 أشهر بالرؤيا الصادقة الجلية، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك الصبح أضاء سناه، فإنما ابتدأ بالرؤيا تمرينا للقوة البشرية لئلا يفجأه الملك بصريح النبوة فلا تقواه قواه، فحبب إليه الخلاء فكان يتعبد بحراء الليالي العددية إلى أن أتاه فيه صريح الحق ووافاه، وذلك في يوم الاثنين 17 ليلة خلت من شهر الليلة القدرية، وتم أقوال ل7 أو ل24 ومثل أو ل8 خلت من شهر مولده الذي بدا فيه بدر محياه، فقال له اقرأ فأبى فغضه غضة قوية، ثم قال له اقرأ فأبى فغضه ثانية حتى بلغ منه الجهد وغطاه، ثم قال له اقرأ فأبى فغضه ثالثة لتوجه إلى ما سيلقى إليه بجمعية ويقابله بجد واجتهاد وتلقاه، ثم فتر الوحي 3 سنين أو 30 شهرا ليستاق إلى انتشاتها تلك النفحات الشدية، ثم أنزلت عليه يا أيها المدثر، فجاءه جبريل بها وناداه، فكان لنبوته في تقدم اقرأ باسم ربك شاهد على أن لها السابقية والتقدم على رسالته بالبشارة والنذارة لمن دعاه. عبر اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاة والتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma talaqqa sallallahu alaihi wasallam khamsan wa salasina sanatan. Sumangsane tumeka sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khamsan ing umur 5 wa salasina lan 30 apane sanatan taune. Banat mongko bangun sapa Quraisyun Quraisy, mesti bangun ulang Al-Ka'bah ing Ka'bah. Banat mongko bangun sapa Quraisyun wong Quraisy Al-Ka'bah ing Ka'bah, mesti bangun ulang lin sijaiha. Krana pecahe Ka'bah. Pecah disuyuli kelan pira-pira banjir al-Abtahiyah kang bangsa tanah Adha, tanah Fatha, tanah Mekah. Kados sampun nariful Fatha wa ta'rifuna. Terus Ka'bah kalau bolak-balik matur ya, zaman Nabi Adam badhe haji, ya terus Ka'bah itu dibikin sebelum Adam. Jadi Adam kan haji niku teng Ka'bah. Ya niku rupa rohwah. Rohwah itu cekungan
di lembah atau di lembah di samping gunung-gunung. Jadi di kepung gunung cekungan terdalam jenis Rohwah. Nah niku riyen Ka'bah, napa? Nah niku pun dianggap Ka'bah. Nah ini darani Suratul Ardi bentuke kados napa pusar napa? Pusar dadi gunung mubeng terus cekungan terdalam niku jenenge napa? Ka'bah. Jadi Adam tawaf mriku. Era Nabi Ibrahim nembe dibangun ada bangunan fisik napa? Bangunan fisik. Mulane Ka'bah dinisbatno teng Nabi napa? Ibrahim. Tapi titik itu ada di zaman sebelum Adam sampai Adam. Paham ya? Karena kondisinya seperti itu otomatis kalau ada bangunan itu potensi rubuh. Paham ya? Mergo napa? Kegrojok banyu napa? Kegrojok banyu. Jadi dengan posisi seperti itu yang normalnya Ka'bah memang sering rubuh. Itu berkali-kali rubah mergo banjir. Sampai era Sayyidina Umar gunung ono yang dijebol, nggo saluran air tidak semuanya biar tidak mengarah ke apa Ka'bah. Ya ngono pangeran gawe to dadi damel Ka'bah niku teng cekungan terdalam. Lan di sana biwadin ghairi dizarin di jurang sing paling dalam. Ghairi dizarin karena tentu Mekah ya karena banyak bebatuan. Paham ya, kalau balik matur jam-jam niku ya normal. Bener ono kramate tapi ya normal karena di mana-mana mata air itu di cekungan paling apa dalam. Paham ya? Jadi mulane itu mriki nang boleh sidaiha disuyulil abtohiyah. Niku tengene sarah-sarah diterangaken karena Ka'bah itu di cekungan terdalam. Jadi nek ono banjir, ono udan deras mesti kegrojok banyu dari atas, napa? Kegrojok banyu dari atas. Akhirnya insida pecah. Wa tanazaulan padha berdebat sapa ngakeh, tukaran sapa ngakeh. Tanazau rebutan sapa ngakeh sirah il hajaril aswadi. Ing dalem ngangkat hajar aswad. Jadi gampangane rubuh terus hajar aswad kelintir. Tapi karena tadi posisi di cekungan kelintirnya enggak kemana-mana ya tetap di situ. Paham? Makanya enggak perlu ada perdebatan ketemu ning ndi ora kaya banjir teng Narukan atau ndi niku mboten ya tersentralisasi di situ karena dikepung napa gunung. Jadi ya hanya di situ aja hajar aswad ceblok. Fakulun mongko saben-saben suci ku aroda ngarepno sapa kulun rafahu ing ngangkat hajar aswad wa roja lan arep-arep sapa kulun hu ing rafal hajaril aswad. Ya roja yarju rojaan ya. Fakulun mongko saben-saben wong iku aroda ngarepno sapa wong rafahu ing ngangkat hajar aswad wa roja lan arep-arep sapa kulun arep-arep hu ing rafal hajaril aswad. Semuanya merasa berhak. Wa azumalan jadi gede, wa azumalan jadi gede apa alqilu wal qalu. Omongan kono, omongan kene. Wong Arab nak muni omongan kono, omongan kene ini alqilu wal qal. Jadi nak maca kudu dadi sitok napa alqilu wal qal. Jadi omongan ngene, omongan ini. Jadi sing paling tua aku paling tua, nak jare nom aku paling berhak mergo jek nom. Wis pokoke wahane tukaran. Wa tahalafulan saling sumpah sapa ngake alal kitali ngatasi perang. Wa qawiyat lan dadi kuat apa ala sobiatu asobia semua klan kali Bani Adi bela kelompok Bani Adi, Bani Mahzum bela Bani napa Mahzum, Bani Hashim bela Bani Hashim sini wa qawi adil asobia semuanya sangat asobia. Sumata da'o mengkono ngajak sapa ngake ilan insofi maring sadar wis saiki ra perlu tukaran ayo do sadar rembukan sing apik. Wa fawadu lan nyerahno sapa ngake al amro ing urusan diserahno ila diroyen maring sing duweni pendapat so ibn kang bener. So ibn kang bener wa ila di anatin. Iki wa anatun. Sakjane niku teng harokat-harokat sing bener wa anatin. Itu mriki wa anawe mungkin apa sing maksudnya ila ziro yen so ibn wa ila ziro yen anatin. Jadi sing duweni sifat ati-ati. Jadi ana yakni anatan maknane wa unah itu wong sing duwe sifat apa kehati-hatian apa kehati-hatian. Tapi nak temriki wa ana dipeksa nggih saged ila lira yen so izin wa ana fulan ana tapi boten nah niku maksude pancen niku kados ini awaha wonten sing bener apa awahin apa fahata mongko gawe ya niku ila zira yen so izin wa unatin wa anatin sing duwe napa kehati-hatian kados niku lho al anat iki maknane apa kehati-hatian. Fahakama mongko gawe keputusan sapa zira yen so izin ya fahakama mongko gawe keputusan sapa zira yen so izin gawe keputusan
ditahkimi awali dakhilan kelan ngekeki hak keputusan bagi wong sing kawitane masuk minta bisana danati saking pintu pengelola Ka'bah sadana pengelola Ka'bah As-Saibiyati kang bangsa Saibiyah. Ya kula bali matur pintu-pintu iku diarani pintu Babu Bani Saibah, nama lain dari Abdul Muttalib. Jadi walhasil terus diputuskan nanti yang berhak ngangkat Hajar Aswad orang yang pertama kali masuk dari pintu Bani Saibah, Babu Bani Saibah. Jadi wonten pintu beberapa di Ka'bah, di masjid yang paling populer apa Babu Bani Saibah. Fakana mengko ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ana iku awal dakhilin kawitane wong sing mlebu. Faqala mengko padha ngucap sapa wong akeh hadal aminu. Hadal utawi iki al aminu wong sing kena dipercaya. Wa kuluna tiskabene kita gunabalu nampa sapa kuluna hu ing nabi. Ya mesti dhisik jenenge urung Nabi Muhammad sallallahu karena umur berapa 35. Berarti kan Nabi dereng dados napa nabi tapi bentuk gelar napa hadal amin napa hadal amin wa kuluna naqbaluhu wa nardo. Wa kullu nate sabene kita kuna balu napa kita hu ing hadal amin wa nardo lan ridho kita hu ing hadal amin. Fa akhbaruhu mongko padha nyritani sapa ngakeh hu ing Kanjeng Nabi bi annahum lan sak temen ngakeh rondo padha ridho sapa ngakeh hu ing Nabi. Jadi sakjane zaman iki dereng Nabi, pokoke al amin napa? Al amin. Ayakuna ento sapa Nabi sahibal hukmi. Wong sing dene otoritas keputusan fi hadal mulimi ing dalam ikilah barang sing krusial, mulimu barang sing prinsip, sing krusial, sing penting wa waliyahu lan nabi dadi sing nguasai hadal hukma. Jadi sahibal hukmi wa waliyah. Asine cara ora digawe saja apa? Ayaku nasahibal hukmi wa waliyahu fi hadal mulim. Paham ya? Cara urutane ngene, ayakuna sahibal hukmi wa waliyahu fi hadal mulim. Jadi Nabi adalah orang yang berhak memutuskan dan berhak menguasai tema itu fi hadal mulim. Sahibal hukmi wong sing duweni hukum fi hadal mulim ing dalem iki barang sing penting wa waliyahu lan sing duweni al hukma. Nah, karena kearifannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tahu dari semua suku kan berkeinginan sing ngangkat Hajar Aswad. Itu kan sangat keren ya, sangat prinsip, sangat pokoknya sangat prestis. Kalau saat ini sangat prestis. Tapi karena mereka rebutan geger terus dipasrahkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawadu amung ngletakna sapa Nabi al-Hajar ing Hajar Aswad fi saubin ing dalam pakaian. Suma amara mung kono merintahna sapa Nabi antar fa ing to ngangkat hu ing saub sapa al-qabailu pira-pira suku jami'an halis kabehane ila murtaqahu maring nggon dhuwure Hajar Aswad. Dadi ben supaya ngrasakno kabeh cara Jawa dikok sarong Hajar Aswad ning tengah terus kabeh ngangkat lewat pucuke napa sarong cara Jawa walhasil kabeh ngrasakno ngangkat. Jadi Nabi tidak egois, Nabi tidak egois. Farofa'u mongko padha ngangkat sapa qabail hu ing Hajar Aswad ila maqarihi maring kon tetepi Hajar Aswad. Min rukni hadi kalbaniyati saking rukune ikilah bangunan Ka'bah. Masyhur kan tiap blingiran-blingirane Ka'bah iku diklano rukun. Paham ya? Dadi rukun iku bangunan sing pokok, mulane diarani rukun Islam. Berarti sesuatu sing pokok. Jadi blingirane Ka'bah papat iku jenenge apa? Rukun. Sing ana Hajar Aswad jenenge apa? Rukun Hajar Aswad. Ana rukun Irabi, rukun Sami, terus terakhir rukun apa? Yamani. Sing ngatet Ka'bah jenenge rukun apa? Yamani. Terus sing ana Ka'bah iku ana Hajar Aswad jenenge rukun Hajar Aswad. Iku. Wa wadu alang ngletakno sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu ing Hajar Aswad biasihi kelan astane Nabi as-syarifati kang mulya. Fi maudhi'i ing dalam panggonane Hajar Aswad al-ana ing dalam saiki. Wa bana lan bangun sapa Nabi hu ing Hajar Aswad. Maksudnya mau kan melok ngangkat, diangkat ke sana sampai dekat posisi Hajar Aswad. Lah pas sudah dekat itu sing ngangkat ning posisi atas iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi do kabeh ora rasane napa ngangkat. Bon. Walam maka mulalan semangsane sempurna lahu kedue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sing sempurna arbauna 40 apane sanatan taune. Ketika Rasulullah genap benar-benar umur 40 tahun. Niki Said berjanji ngendikan ala aufaqil aqwali ing atase pendapat paling cocok. Aufaq nu apal tabdil. Yang kata wafaqo apal tabdilnya apa aufaq apa luwih cocok. Terus alimun a'lam apa
alam. Ala au fakil aqwali ngatasé kaul paling cocok lidawil alimiyati ke wong sing berstatus alim. Jadi ketika Nabi benar-benar Yusmani sudah 40 tahun menurut wong-wong alim. Bahasa mengko ngutus ing Nabi sapa wa ta'ala lil alamina maring wong salam kabeh. Habis jeneng ulama ribet. Satu orang ulama mun ngajar kula. Ayo jajal. Nak 40 tahun pasti ketake jen salah. Kudu luwih atau kurang apa? Nek ora tau mikir ya enak saman wae napa. Saiki sampean angen-angen Nabi lahir bulan apa? Enggak jawab. Lahir Nabi kok mikir Nabi lahirnya kan Rabiul Awal tanggal 12. Lah logikanya nak kepengen genep 40 tahun, mestine wahyu Rabiul Awal meneh. Padahal faktane wahyu ku Ramadan. Berarti rak kurang Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Safar, Mulud. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Nah, tapi kayak mubal kan gak padi mikir ngono. Nah, ngajani lagi mikir. Mane ra usah sok pinter ilmune yo lagi roh ngono. Itu kan aneh. Tapi ya mau, pancen wong nggone wong aneh, paham yo. Dadi ora mungkin nak pas 40 tahun. Nak ben 40 tahun pas kudune wahyu iku yo Jumat Rabiul Awal. Padahal kabeh riwayat itu wahyu iku Ramadan. Paham ya? Tapi rasa buat jeruk-jeruk, ada ribet. Ayo, apa? Ribet. Biasa wae, penting untuk berkat, no? Bahasa muka ngutus yang kaji Nabi Sallallahu wa ta'ala lil alamin, amare mung sa'alam kabeh, basiran halinge kei berita gembira, wa naziran kei berita peringatan. Fa'amma muka nyemrambahna sapa Nabi, humeng mung akeh, diruh mau klan sifat kasih sayangi kanjeng Nabi. Jadi intinya dari saya berjanji, tugas utama Nabi basirau wa nadhira. Wa semono semuanya dengan rasa kasih sayang dirahmah napa? Dirahmah. Mulane nek cara sing kula ngaji esuk piye ala nabiyyin ta'buhul marahim napa ala nabiyyin ta'buhul marahim. Ning atase Kanjeng Nabi sing watak pokoke utawa watak dasare iku tukang kasih sayang. Temen iki disebut fa'ammahum dirahmah. Wa kuti alan ten kawiti sapa nabi la tamami setati ajurin maring sempurnane 6 bulan biru ya lan impen asodikati kang bener aljaliyati kang pertelo. Fakana mongko ana sapa nabi kula ya ro. Fakana mongko ana sapa nabi la ya ora tau ngisi sapa nabi ruyan ing impenan ila jaat kecuali ana poru ya mustafa laki subhin sepadane padane subuh. Atau akan minari apa sana nure subuh. Jadi kanjeng Nabi supaya tidak kaget apa yang akan dialami secara nyata. Kalau ini malah ya, Kanjeng Nabi supaya tidak kaget akan mengalami sesuatu yang nyata. Itu 6 bulan sebelum itu di Mukadimah sering mimpi. Jadi gampangannya bentuk Jibril itu ya sono ning mimpi. Akan mengalami sesuatu yang nyata wis mimpi. Paham ya? Supaya nanti kalau dinyata tidak kaget. Itu jenenge apa? Fakana la yara ru'yan illa ja'at misla falaki subhi atau asana. Bahwa inna mabtudi'an senen kawiti sapa nabi sangka kata ibtada ya terus mabni majul dadi ubtudi'an apa ubtudi'an jadi ibtada di mabni majul dadi apa ubtudi'an jadi dumma awaluhu wa salisuhu napa dumma awaluhu wa salisuhu karena dimulai dengan hamzah wasol. Wa inna mabtudi'an senen kawiti sapa nabi birru'ya kelawan mimpi tamrinan krana ngulinakno lil kuwati maring kekuatan al-basariyati kang basa kemanusan. Supaya boleh Allah supaya orang ngaget nabi nabi sapa al malaku malaikat disore nubuati kelawan keceplose kenabian fala takwa mong ora kuat yang malak apa kuwahu kekuatane nabi. Jadi nabi dibani 6 bulan sebelum untuk wahyu. Bentuke malaikat Jibril ngene, kondisine teng khira ngene-ngene iku di Mukadimah lewat mimpi. Supaya nanti kalau benar-benar nyata mboten kaget. Kok kowe sering iki untuk duit ra kasil. Nah, iku ben benar di duit tenan mboten apa? Buat apa-apa. Saya ini sering ketemu celek, saya pun antara celek tenan itu biasa. Betul. Wes sesuai apa? Mimpi. Jadi itu Mukadimah lan mimpi itu jisun bagian dari kenabian. Meskipun saya kisah ana nabi, lha biasane wong dimikani ben ora kaget napa? Ora kaget. Ya itu apa? Wa inna mabtudi'a birru'ya tamrinan lil qawatil basariyah li alla yaqja'ul malaku bi sarihin nubuwati fala taqwahu kuwa.
wa khubibalan den senengno ilahi maring nabi apa al-khalau ngepi fakana mengkono sapa nabi ta abdi iku ibadat sapa nabi dikira ana ing buah kira alayali al-adadiyah ing bengi-bengi sing kena dihitung. Mesti nabi ora terus selalu di situ ya enggak ada, ya masih bisa dihitung dengan hari. Mesti ora terus balail tahunan iki mboten normal mawon mboten berlebihan, kabeh ibadah mboten berlebihan. Nah apa alayali al-adadiyah ya meskipun tetap dalail ya baik, tapi tetap apa-apa itu zaman itu Nabi tentu pakai ukuran paling normal normal. Jadi pertama sing anakno dalail Sayyidina Umar mengkafarohi tahu bantah Nabi ning peristiwa Sulhul Hudaybiyah. Terus beliau melawan nafsunya dengan poso dalail tahun. Jadi sunnah sebagian wong. Tapi Nabi jambak badan Nabi normal makasane normal. Tapi ora koyo kuwi itu poso perjutok iki ora maksudnya terlalu nek. Tapi ora apa-apa sampe. Ila anata temeka yen teko ing Nabi fihi fil khira apa sarihu haqi. Ceplose barang sing hak wa wafalan hone apa hak ing Nabi. Nah niki saya itu. Wa dzalika fi yaumil isnaini tanggal dina Senin bisa Pak Asyarota maring tanggal 17 lailatan salat yang kliwat apa sabata asyara min syahril lailatul qadariyah maring bengi lailatul qadar berarti 17 Ramadan. Ya 17. Ya iki hebate Said Barjanji, ya hebate Said Barjanji. Tetep nerangno khilaf. Wasamalan iku ing dalam kono-kono panggonan, wasamalan ing dalam kono-kono panggonan akwalun te pira-pira pendapat lisabin. Ana sing muni tanggal 7. Auli arba'in to tanggal 4 wa isirina, berarti tanggal pinten 24 minggu saking Ramadan. Auli samarin yo tanggal 8. Kholat min syahri maulidil ladzi bada fi badrul mukhayya. Ya mau ana sing garani wahyu yo Rabiul Awal, mergo piye-piye ketuke 40 tahun. Nek 40 tahun yang ngenteni Rabiul Awal. Ya, tapi pendapat iki alhamdulillah gak populer. Gak populer mergo ya biar alhamdulillah. Jadi sakira roe pokoke nak wahyu kok Roma. Gara-gara roe tunggal akhirnya kabeh mubalik. Tunggal. Alhamdulillah. Jadi ora perlu ngalim teman-teman roh khilaf malah ribet apa? Yo, ilmu ngene iki sembarno napa? Krom yo lagi kok geger no. Jadi mulane nak muni sakjane iku Nabi entuk wahyu iku ngancik umur 40 tahun. Iku mesti bener ya. Jadi engko nak kena Ramadan iku ngancik 40 tahun. Engko nak muni 40 tahun pas iku syarat wahyu kudu Rabiul Awal. Tapi nak kowe muni ngancik berarti Ramadan gak masalah kan? Dekati apa? Dekati. Ke Ramadan, Sawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Jadi ngancik 40 tahun kurang 8 bulan iku Nabi entuk wahyu. Paham ya? Kowe muni 40 tahun pas nek diguyu wong alim, paham ya? 40 tahun pas Nabi dapat wahyu, mesti rapat iso ngaji. Tapi nggo rame-rame napa? Mergo wae logikane nak Ramadan itu berarti urung. Nah, utawa mendingan 40 tahun luweh, malah ana bener e. Berarti Nabi 40 tahun pas Rabiul Awal, paham ya? Terus menuju 41 untuk wahyu. Jadi pilihannya loro. Nak milih kan kita sepakat milih Ramadan. Nak milih Ramadan ada sini ya. Ngancik 40 tahun, berarti sebelum 40 tahun kurang 8 bulan untuk wahyu. Atau Nabi sempurna 40 tahun lebih 8 bulan untuk wahyu. Ini memang kaule ngono teng sarah-sarah. Kayak milih iki. Mikir mati saiki kok milih. Ngerom lagi saiki kok milih. Paham ya? Makanya pilihannya hanya itu karena Ramadan itu enggak terbendung, kenapa? Karena syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Kita harus tetap milih Ramadan, apa? Nah, milih Ramadan resikone ora 40 tahun pas, napa? Ora 40 tahun pas. Maka pilihannya apa? Bilang 40 tahun kurang 8 bulan, paham ya? Atau Nabi sempurna 40 tahun plus lebih 8 bulan. Dan tetap jatuh pada Ramadan. Paham ya? Karena tadi Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti apa? 7 bulan atau 8 bulan sebelum 40 penuh Nabi untuk wahyu. Atau Nabi benar-benar sampai 40 tahun pas. Nah, terus lebihan itu menunggu Ramadan dapat wahyu. Dong ya? Alhamdulillah, sudah pinter. Kena buku pidato ya. Untuk berkat loro no. Berkat loro untuk sanggup mulai.
ilmu kopi paste entak entuk. Pangeran Maha Rahman ngono ku yo payu napa? Faqala mengko dawuh sapa Jibril lahu maring Nabi Iqra maca sira. Fa'aba mengko moh sapa Nabi. Mergo pancen Nabi ku ummi enggak bisa baca. Farot to mengko ngrekep. Cara wong Jawa maknane ngrekep niku didekap lho. Kuwata wong Arab nak muni mendekap niku kuwata. Farot to mengko dekat sapa Jibril ing Nabi rototan kelan dekapan kawiyatan kang kuat. Sumaqala lahu Iqra. Terus semua ini dawuh sapa Jibril lahu maring Nabi Iqra. Fa'aba. Terus Nabi cek gak terso. Fahot tahu saniatan, mengko mendekat sapa Jibril ing Nabi saniatan kelan dekapan sing kedua. Hatta balago singgo tumeka misalnya Nabi apa aja tu kepayahan. Iku sami jahdin itu jahdin semua kamus itu nak ngaruh kasih 2 kali jahdin utawa napa jahdin sami. Wa qatta lan dekap sapa Jibril ing Kanjeng Nabi. Semaka lahu Iqra ya sahabat. Mengko moh sapa Nabi. Nabi enggak bisa baca. Tapi tadi Nabi tidak bisa baca itu sifatu madkhin, jadi hal yang positif. Karena Nabi kalau bisa baca berarti semua wahyu dan karangan hasil membaca. Jadi dia terus niru Nabi. Aku rasa mau niru Nabi. Nabi itu dikeblek sama mana aneh. Oh, jadi Nabi rasa mau aku sifatu madkhin do fadilah, paham ya? Maka Nabi umpama iso maca berarti wahyu itu dikarang hasil banyak baca. Anak gue rasa moto, ngajen yo goblok, nama? Goblok. Yo paham itu gesto, nama? Gesto. Lihat wajah supaya madhep sapa Kanjeng Nabi ulama maring perkara sayul kang bakal den tumigakno apa maya alqa yulki terus mati majul apa yulqa. Sayul kang bakal sineru sintan sing bakal den tumigakno apa maya ilahi maring Nabi bisa niaten kelan totalitas, ya bisa niaten kelawan total. Wa yuqabila bulan masuk sapa Nabi ing Jibril bijidin kelan tenanan wasihatin lan ya tegese tenanan wa ya talaqqa lan nampa sapa Nabi ing wahyu. Nah, kenapa sampai 3 kali peristiwa itu ben Nabi siap tenan. Iqra Nabi boten saged, kedua Iqra boten saged, ketiga Iqra boten saged. Nah, justru terjadi 3 fase ini menjadi Nabi benar-benar siap. Ya benar-benar apa? Siap. Semua fatara mongko nuli. Karena Nabi benar-benar pertama kali itu ngalami seperti itu. Suma fatara mongko nuli napa jeda napa. Ki kuno namane iku gang napa? Gang atau jeda. Apa al wahyu salah sinina kelawan 3 tahun. Au salah sina sahron utawa 30 bulan. 30 bulan berarti apa? 3 tahun lebih pinten? 12 24. Nggih, pinten? Berarti 2 tahun setengah. Ya 3 tahun atau 2 tahun setengah. Liyasta kau supaya bronto sapa Nabi ilan tisaki hadikan nafahati maring daune atau aromane mengkono-mengkono nafahat. Nafahat itu tiupan asyadiyati kang bangsa wewangen. Kados ubi arfin syaziyin manane kelawan wewangi sing banget temer bae. Jadi pangeran yo unik. Pertama Nabi ku takut untuk wahyu. Bareng takut wak kapok. Jenenge takut iku ora kapok. Tapi pangeran malah dituruti kapoke Kanjeng Nabi. Terus gak untuk wahyu 2 tahun. Bareng nyatane gak ketemu Jibril tahun Nabi kangen. Kok ora ngono neh, padahal tahu kapok. Jadi unik gitu. Pangeran ngelola Nabi-ne unik. Akhirnya Nabi dongo ya Allah kalau kepengin ketemu Jibril meneh. Jare kapok. Akhirnya yang kedua itu ora ndredeg dekne. Wong kangen-kangen dhewe napa? Iku cara Ibnu Said Badjani nggih. Summa fasaral wahyu salasa sinina aw salasina syahron liyastaqa ilanti saki hati kan nafahatis sadia. Nanti kena pun ketemu kancamu sing ra ono gunane iku aja ketemu 2 tahun. Engko kangen elek sopo. Tapi yo ora masalah ngono, iki masalah cara ngelolane pangeran ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong kaget, pertama ketemu kaget wedi napa? Mestine kaget wedi ora kapok napa? Nah kapok mestine kan gak kepen ketemu meneh napa? Tapi mbek Allah malah diatur ya tentu ini semuanya luar biasa hubungannya Allah mbek kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus akhirnya dimbarno ora ono wahyu 2 tahun. Akhirnya Nabi kuangen sampai nangis-nangis. Sampai melaku marahira nak menawa untuk wahyu meneh. Nah bareng-bareng tahun atau 2 tahun setengah salah sinabaron kan 2 tahun setengah atau 3 tahun tapi kata-kata ulama milih sing 2 tahun setengah. Berarti sing salah sinan apa? Syahron. Itu Nabi siap tenang ketika ketemu Jibril tenan. Faidan al-malak alladzi fi khira'in. Kau ketemu malaikat yang ning khira'. Iku qaidun bainas sama'i wal ardi lungguh antarane langit lan
bumi. Terus malaikat Jibril mahyana ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir wa rabbaka fal. Iku wis nabi gak yo balenin. Yo boten ngendikan ma'ana diqoriin, yo ndak perlu dekapan karena nabi sing bronto piyam ndak. Iku kabeh wis kersane Allah Subhanahu wa taala. Kabeh kaya ngono hubungan spesiale Kanjeng Nabi mbek Allah Subhanahu wa taala. Dadi summa fataral wahyu salasa sinina aw salasina sahran liyastaqa ilang bisa jihadikan nafahati sadiyah. Summa unzilat maqanuni den turunna ali ngatasi nabi apa ya ayyuhal mudaththir. Wong sing kemulan. Semulan maknane boten aktif. Bagi nabi pastiku saking wedine niku nate kemulan. Kemulan itu simbol ketakutan apa? Simbol ketakutan atau simbol tidak aktif. Makanya topi pertama ojo kemal-kemul, kamu harus punya aktivitas. Mau mudaththir itu kiye-kiye maknane kemulan. Maksudnya kemulan teng mriki itu bisa makna hakikat, memang pernah mengalami kemulan fisik. Napa paham ya? Juga bisa makna majaz karena setelah dapat wahyu Nabi masih belum punya aktivitas dakwah. Setelah beliau diangkat jadi Nabi masih belum punya aktivitas dakwah. Lah kalau dengan makna itu mudaththir itu majaz, maknane kemulan ya belum beraktivitas. Paham ya? Iku tentang tafsir ngoten. Ya kira usah sok pinter, pokoke ngono. Dadi wis mbuh pidato karep-karepmu. Dadi mudaththir iso hakikat, iso majaz. Faja mongko teko ing Nabi sapa Jibril bila kelawan ya ayyuhal mudaththir wa nada lan undang-undang sapa Jibril ing Kanjeng Nabi ya ayyuhal mudaththir. Dadi semenjak iku panggilane Nabi ini ya ayyuhal mudaththir. Wong sing kemulan itu tadi pernah kemulan fisik juga pernah kemulan maknanya tidak ngambil sikap aktivitas. Akhirnya dikitopi kum fa'angzir. Anak delok kum fa'angzir itu bener makna majaz, napa? Ya kan, nak misalnya yang wong sing kemulan singkat kan ndak gitu kum fa'angzir. Kamu jadi nabi kok tengok-tengok wae, mestine ya kum fa'angzir. Nek jadi nabi yo mulang utawa yo engzar, duwe aktivitas. Terus warab pada fatakdir. Paham ya terus. Tapi sing bener ya Allah, ono makna hakikat, memang nyatane Nabi tahu kemulan, paham ya? Setelah makna hakikat itu ya ono makna apa majaz. Memang setelah Isra Nabi belum punya aktivitas sehingga ono perintah napa ya ayyuhal mudaththir fa'anzir. Fakana mongko ono iku linubuati kedhe kenabiane Kanjeng Nabi fitakodumi Iqra bismi rabbik lawan muqaddimah kang yaiku Iqra bismi rabbik apa syahidun apa bukti ala annalah sak temne iku tetep kedhe nubuwah as-sabidiyah ana dadi muqaddimah. Sabek manane disi. Dadi gamane Iqra iku muk dadi muqaddimah Kanjeng Nabi dadi nabi. Tapi ya ayyuhal mudaththir iku aturan utawa dekret utawa perintah utawa apa sing nabi kudu ing dadi wis kelar ya. Dadi Iqra iku nggo muqaddimah maklumat nek beliau iku nabi. Lah ya ayyuhal mudaththir iku awal aktivitas nak jadi nabi ku syarate aktivitas napa enggar. Dadi ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir. Dawuh Sayyid Bajai bi fakana li nubuwatihi fi taqaddumi Iqra syahidun ala analahas sabiyya. Wa taqadduma lan dadi muqaddimah lan ayyuhal mudaththir iku dadi muqaddimah ala risalati ing atase tugase Kanjeng Nabi bisyarati lan ngekeki berita gembira wan nidharati lan berita medekno. Maksudnya disyarah liman amana bil jannah wan nidharah liman kafara bin nar. Biasane teng tafsir-tafsir kan wonten basiron liman amana bil jannah. Ngekeki berita gembira kanggo sing iman dijamin apa swarga. Wa nadhiron ngancam utawa meden-medeni liman kafara bin nar. Iku jenenge bil bisyarati wan nidharah liman maring wong dak kang napa ajak-ajak sapa Kanjeng Nabi iman. Ini kula waca sampai 3 ya. Wa awaluman dikawitane wong amanah kang iman sapa man diklan Kanjeng Nabi minar rijali sanging pira-pira wong lanang iku Abu Bakar. Iku Abu Bakar sahibul ghaib. Pun motorin sapa sing maca wala makam lagi ayo motor. Hadirillahumma qabrahul karim bi anakin shadiyyin min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. ولما كمل له صلى الله عليه وسلم 40 سنة على أوفق الأقوال ذوي العالمية بعثه الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا فأمهم برحمة وبدي إلى تمام 6 أشهر بالرؤيا الصادقة الجلية
فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك صبح أضاء سنة وإنما ابتلي بالرؤيا تمرينا للقوة البشرية لئلا يفجأه الملك بصريح النبوة فلا تقواه قواه وهم ببينيه الخلاء فكان يتعبد بهراء الليالي الأدبية إلى أن أتاه فيه صريح الحق ووافاه وذلك في يوم الاثنين ب17 ليلة خلت من شهر الليلة القدرية وتم أقوال ل7 أو ل24 منه أو ل8 خلت من شهر مولده الذي بدا فيه بدر محياه فقال له اقرأ فأبى فوطه غطة قوية ثم قال له اقرأ فأبى فوطه ثانية حتى بلغ منه الجهد ووطاه ثم قال له اقرأ فأبى فوطه ثالثة ليتوجه إلى ما سيلقى إليه بجمعية ويقابله بجد واجتهاد ويتلقاه ثم فتر الوحي 3 سنين أو 30 شهرا ليشتاق إلى انتشاكها تلك النفحات الشديدة ثم أنزلت عليه يا أيها المدثر فجاءه جبريل بها وناداه فكان لنبوته في تقدم اقرأ باسم ربك شاهد على أن لها السابقية والتقدم على رسالته بالبشارة والندارة لمن دعاه أكثر اللهم قدره الكريم بحرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Niki mulai hari ini kalau waca ping 3 kesane cepet. Bismillahirrahmanirrahim wa awwaluman amana. Wa awwaluman dikawetane wong amanah kang iman sapa man lan nabi minar rijali saking kelompok wong lanang galek, wong lanang tuwa. Iku Abu Bakar, niku Abu Bakar Sahibul Ghori kang duweni cerita guwa ketika nabi delik saka pasukane wong kafir. Mane nak tengene napa sair Khadijah kubra napa al-musahib fil ghor napa al-musahib fil ghor wasiddiqiyati lan duwe status siddiqiyah. Iku pertama kali sing benerno Kanjeng Nabi peristiwa Mi'raj disebut apa qadfa siddiqun bitasdiqin lahu wa minasidiani utai pertama kali wong iman saka cacile ku Ali gila zaman iku umure 8 tahun. Pokoknya perpaute Sayyidina Ali dengan Kanjeng Nabi gampang. Ketika Nabi jadi Nabi, niku umure 8 tahun. Pinten? 8 tahun. Berarti terpaut dengan Nabi 32 tahun. Mulane Nabi ketika diimani Sayyidina Ali itu beliau kategori ini minas sibyan, apa? Minas sibyan. Paham? Bandingno Abu Bakar dengan Nabi mau kajak 4 tahun, kila 6 tahun. Jadi Abu Bakar dengan Nabi antarane kaul kajak 4 tahun sama 6 tahun. Sementara Ali jelas ketika Nabi jadi Nabi itu baru berumur 8 tahun. Nah ini dikategorikan wa minas sibyan, apa? Wa minas sibyan. Ya, mulane wajar ketika kandidat khalifah Ali itu paling bawah. Bukan karena kemampuannya, karena memang secara umur wong wayahe napa. Hanya ketika Abu Bakar kandidat, Umar kandidat itu Sayyidina Ali dereng karena secara umur dereng kelas masih terlalu muda napa. Terlalu muda. Baru era Abu Bakar mimpin, Umar mimpin, Utsman mimpin, baru Sayyidina Ali. Karena saat itu sudah benar-benar layak napa mimpin secara umur. Nah, kemampuan SDM-nya mulai dulu mampu, tapi kan tetap secara etika kan terlalu muda napa? Terlalu muda. Wa minan nisa'i lan sanjing wong putri Khadijah. Ini kata keterangan kula ini, kalau bicara awaluman amanah mutlakon pasti menang Khadijah, ya, pasti menang Khadijah karena pertama kali yang diceritani Nabi dapat wahyu itu Sayyidah Khadijah dan saat itu langsung iman. Makanya awaluman amanah mutlakon itu Khadijah. Tapi supaya beretika ya sudah semuanya dinomorkan 1. Pertama Abu Bakar, minar rijal, minar sibyan, Ali, minar nisa, Khadijah. Biar semuanya statusnya apa? Awal, statusnya awal. Allah dikang sabata kang neguhna sapa Allah biar lan Khadijah qalbau ing atine Kanjeng Nabi. Wa waqahu lan jaga sabata wa biar qalbah wa waqa lan jaga sapa Allah ing qalban Nabi. Jadi Khadijah itu orang yang ditakdir lewat Khadijah lah Allah gawe atine Kanjeng Nabi tentram. Ya lewat Khadijah lah Allah gawe atine Nabi napa tentram. Allati sabbatallahu biha qalbahu wa waqa. Wa minal mawali utawi pertama kali wong iman sangka kelompok budak.
budak sing dimerdekakan iku Zaid bin Harisah. Wa minal ariqa lan saking budak sing cek budak iku Bilalun Bilal. Kalau kelompok budak yang dimerdekakan pertama kali sing iman jeneng Zaid bin Harisah karena saat itu Zaid pernah budak dan dimerdekakan keluarganya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Zaid memang budak di keluarganya Kanjeng Nabi. Terus dimerdekakan. Itu amawali. Wa minal ariqa kalau Bilal saat itu memang masih budak. Paham ya? Wa minal ariqa lan awwalu man amana minal ariqa iku Bilal iku Bilal alladzi rupane wong azab kang nyiksa hu ing Bilal fillahi demi bela-belani agamane Allah sapa Umayyah itu sapa Umayyah. Jadi Bilal adalah orang yang demi bela-belani tauhid disinformasikane sing jenenge Umayyah. Wa aulalan paparing, wa aulalan maringi kemerdekaan. Wa aulalan maringi hu ing Bilal sapa maulahu bendarane Bilal rupane Abu Bakr minal itwi sangi kemerdekaan ma ing apa wae aula kang paring sapa Abu Bakar hu ing Bilal. Akhirnya apa? Abu Bakarlah orang yang memberi kemerdekaan pada Bilal. Masyhur debatnya Abu Bakar be Umayyah lucu. Jadi Umayyah pas ngebreki waktu teng budi Bilal terus tanggene hari waras di Samsi pas terik-terik matahari cilik-cilik kon ngantemi waktu teng Bilal masyhur kan Bilal wiridan apa ahad sesuatu ditimpukan di napa dadane sinten Bilal. Abu Bakar liwat kenapa buat siksa? Ya karena dia budak saya dan tidak nurut saya. Tidak nurut kenapa? Karena dia iman Muhammad padahal tak larang iman kepada Muhammad. Nah, kenapa buat siksa? Karena dia budak saya. Terus dari ini Abu Bakar, lah nek budak empi, ora tak sesong ora wekku, regane piro? Terus akhirnya dituku Abu Bakar. Jadi Abu Bakar walhasil fair apa? Fair. Artinya dia enggak bisa semena-mena ngambil Bilal kan milik orang. Ya Maya ditakoki, kenapa mbok siksa? Karena iki budakku gak nurut aku. Lah kenapa mbok siksa? Mergo budakku. Lah nek misale sira budakmu, aku yo ora nyiksa. Ya wis betul piro? Terus ditarik. Terus itu mbok sinten? Abu Bakar. Jadi apa wa aulahu maulahu Abu Bakrin minal itki ma'aulah. Abu Bakar tuku Bilal ya masalah, bolak-balik nulung fakir ya masalah. Kunane ku nulung fakir masalah. Barang budak iki digo mulai wis wireng, elek, kriting, lemah. Mumpat dia tutuki sinten Umayyah. Ketemu Abay Abu Bakar. Sinten? Abi Kuhafah sinten Abu Kuhafah. Cung. Iku sapa? Niki budak anyar Pak oleh kutuku. Lah ya le cung, le muga tuku budak iku rak kon kerja, mestine sing kuat. Sing ganteng, sing kuat. Dadi nek adol-adol barang lak budak itu kan kon njogo toko, kon apa-apa kan ngoten. Lah iki wis ireng kriting. Lara-laranan mbok gopo. Ya sakake Bakar wis sakake. Ya Bakar ya diapik mungkin wonten gunane. Dadi bela melarat itu memang kamu gak masalah. Paham lho? Masalah. Jadi orang pas selesai di situ, sebenarnya di kitab-kitab besar diterangkan ketika dikomul lagi kita koi baik. Jadi cung, nak tuku budak itu sing ganteng, sing gagah, jadi kena dikongkon, apa? Ini tadi jadi bakul terus orang ireng keriting, nggak tuku males. Paham? Ini sebenarnya toko butuh penampilan, apa? Misalnya ono EFC atau Pizza Hut di toko sawireng keriting. Terus ngono Bilal senane gak kelambinan, masyhur senane rata. Sama nanti dok film-film Arab, Bilal itu ambilan tuh, bosan, kecil kangkang itu, mana kangkang itu anggapnya wong alim, merak ambilan, apa? Niru apa? Bilal, ya beneran sairnya ya tenanan, kita alhamdulillah niru sahabatnya Kanjeng, dari karokoan, Bilal lu karokoan, sampai nak turun jarang nak kipas angin. Tapi kalau gitu, seneng ini mati pengiran ya napa? Dine pasti. Neng Umar adir ki pasangin pondok ono istintur. Ora usah kuwatir, pondok sugih pengiran apa? Sugih, santai Kang napa? Santai. Tapi sing jelas niku Abu Bakar disalahno. Maksudnya kula ngenyek Bilal mboten kula sing ngenyek iki nyritakno omongane Abai sinten? Abu Bakar. Jadi mboten kula mboten ngenyek mboten nyritakno dawuhe Abai. Zaman iku tesih kafir, Abi Kuhafah tesih kafir. Apa kar bogopo iki? Nek tembe kula tumbas, budak nembe kula tumbas. Ya iya, jenenge budak dituku ya sing jalat kuku kuat. Ya seneng iso sing ganteng, ben nek dikongkon-kongkon iki gaya tarik. Nek iso sing sehat iki lara-laranan, ya ganteng liwatu koyo ngono.
Jadi menawa rodok pincang, watuk-watuk, pokoknya jenenge. Lha kok bayangno kan dodo dibuki watu gede. Terus diaret-aret cilik di jaran-jaranan itu kayak apa? Wis enggak kebayang lah apa. Terus apa kulitnya Muhammad kabeh, masyhur. Napa? Lah Bilal ngono iku isih kalah mbek bapake Ammar, jenenge Ammar bin Yasir, Yasir napa? Yasir niku duwe bojo jenenge Sumayyah. Niku awalus syahidin fil Islam napa? Iku bapake Ammar jenenge Yasir. Niku ana Jamarot iku napa iku? Bara api. Iku kon guling-guling ning kono nganti mati. Rabi kok beng. Yasir kon guling-guling ning bara api sing mengangan nganti barane mati. Penyiksaan. Ya nanti kabudut akhirnya Yasir. Mulane Nabi nak mikir keluargane Ammar be apa itu sabrun ya ala Yasir fa inna mau'idakum al-jannah. Wis sing sabar sing yo. Pokoke bapakmu keluargamu kabeh mlebu swarga. Jadi Bilal ngono iki sik kalah saingan mbek jenenge Yasir. Kayak apa sih saya sahabat? Mulane alhamdulillah kita syukur sak syukur-syukure kita ngikuti mazhab ahli sunnah wal jamaah sing di antara pakeme mulyakno para sahabat. Karena enggak mungkin orang sedramatis itu, seheroik itu kemudian kita tidak menghormati. Maka ciri khas ahli sunnah apa? Mahabbatu ali Rasulillah wa mahabbatu ashabi Rasulillah ajmain. Ada kalimat apa? Ajmain. Semuanya kita hormati. Oh, paham ya? Kita syukur sesyukur-syukurnya kita di ahli sunnah wal jamaah. Kayak apa malunya kita sama kanjeng Nabi ketika kita tidak menghormati sahabat. Orang yang mati-matian jalani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suma asama mengkonuli Islam sabu Utsman wa Sa'dun lan Sa'ad wa Sa'idun wa Talha wa Ibnu Aufin wa Ibnu Ammati lan putrane pamane cilik Nabi rupane Sofia. Amma iku dulur wedok sangko Abda, berarti dulur wedok saking Abda, berarti Sofia iku dulure Sayyid Abdullah. Wa ghairuhum lan liyane kabeh miman sanging wong anhala kang maringi iman sapa As-Siddiqu sapa Abu Bakar Siddiq. Rohikat tasdiki ing minuman kang yaiku bendera Kanjeng Nabi wa saqa lan nyirami sapa Siddiq bu ing ikilah man. Jadi kamane semua itu iman karena semuanya mitra dagangnya Abu Bakar Siddiq, Utsman, Sa'ad, Sa'id, semuanya itu mitra dagangnya Abu Bakar. Tapi di perdagangan itu levelnya di bawah Abu Bakar. Berhubung Abu Bakar iman, semuanya ikut iman. Makanya imanan mereka dianggap diberi minuman segar oleh Abu Bakar Siddiq. Maksudnya minuman apa? Diberi sesuatu yang menyenangkan. Manane di iman niku. Jadi mboten minuman fisik itu mboten apa? Mboten minuman fisik mboten tapi napa iman. Di sana apa anhalu siddiq rafiqat tasdiq wa taqwa. Wa mazalat lan ora sing sirapa ibadah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabu lan ibadah sahabat Nabi maksiyatan iku samar. Sajane wa ashabi itu mriki wa ashabu ya apa-apa. Kan mestine wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Paham ya mestine ujar napa karena atafine wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Tapi ya apa-apa wa ashabu ya apa-apa karena yang faktanya sahabat-sahabat pun bertemu itu maksiatan itu samar. Jadi ketika Nabi awal-awal dados Nabi, semua aktivitas agamane itu nyamar karena takut memancing reaksi. Hatta unzila sehingga diturunno. Iki mabni majul sangata anzala, mabni majulin apa? Unzila. Hatta unzila sehingga den turunno ali ngatasi Nabi apa fasda bima tu'mat. Fasda mengko terang-terangan sira bima lan perkara tu'maru kang den perintah sapa sira. Fajara mengko terang-terangan sapa Nabi dua ayu khalqi lan aja makhluk diajak ila wahi maring Allah. Walam yakut lan orang ngedui min husange Nabi sapa kaum Nabi hatta aba sehingga modho sapa Nabi mengkritik sapa Nabi alihatum ing pangerane kaume. Wa amara lan merintah sapa Nabi biroh bima kelawan buang perkara siwal wahdaniyati kang saliyane Allah kang maha tunggal. Jadi ketika Nabi ngajak wong ning pangeran niku wong Quraisy sik santai-santai wae. Tapi ketika Nabi menghina atau melecehkan Lata, Uzza, Hubal dan nganggep iku watu mbok sembah, wong kok gobloke ngono. Lha iku mulai dilawan. Mulai apa? Dilawan. Fatajarru mongko padha wani sapa wong akeh alamu barozati ing atase musuh Kanjeng Nabi. Bila adawati kelan kebenci yan wa adalan ngarani Kanjeng Nabi. Jadi mereka akhirnya berani ngelawan Kanjeng Nabi. Wastad dalan banget alal muslimin ing atase pira-pira Islam apa al-bala utuso coba. Saya jaru mongko hijrah sapa al-muslimun di sanati khamsin ing tahun 5. Nah ini 5 sangka nubuwah, paham ya? Karena belum ada tahun Hijriah, napa? 5 dari nubuwah, paham ya? Karena belum ada tahun Hijriah. Berarti Nabi Muhammad pinten 45, napa? Kan awal nubuwah kan Nabi tadi 40. Berarti ini tahun kelima dari nubuwah.
ilam nafiyatin najasiyati maring kawasan najasi. Wa hadabalan belani utawa kesusu belani ali ngatasi nabi sapa ambu pamane nabi rupane Abu Thalib. Jadi wong-wong sahabat karena enggak punya pembela, saya ulang lagi ya. Sahabat-sahabat itu orang biasa enggak punya pembela, maka mereka milih hijrah. Nabi piyambak enggak perlu hijrah karena dibagini Abu Thalib. Sahabat mongko sungkan ku ing Abu Thalib sapa kulun saben-saben siji minal qaumi sanging kaum wa tahamalan joko sapa Abu Thalib ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi piyambak tidak mendesak butuh hijrah karena beliau tetap berani di Mekah karena di backup dibela Abu Thalib. Ini wafahe Sayyidina Ali karramallahu wajhah pun ditek. Wa furidalan den perdana ali ngatasi Nabi apa kiamu ba'din apa jumeneng sebagian ati sang jero-jero mangsa aliyati kampung bengi. Terus riyen Islam iku pokoke syaratnya mbuh pira kadare nak bengi diamul lail. Nggih mbuh pira kadare sementing nak bengi diamul lail. Iki apa wa furidu alihi qiyamu ba'din minas sa'atil lailiyah. Semanusi khamun kono li sinata apa iki dikali ta'ala faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus shalah. Wa furidu lan den pertona ing atas senati apa rakaatane rakaat loro bil wadae dalam esuk wa rakaatane yang rakaat loro bil asiyate dalam waktu sore. Setelah peristiwa pertama yaitu mbah kira kadare qiyamul lail dinasah mbek apa nak esuk salat 2 rakaat, nak sore 2 rakaat. Berarti itu periode kedua napa? Sumanusi khamun kuni dinasah iku kabeh diijati shalawatul khamsi kelawan wajib nglakoni salat li mau filailati masrahu ing dalam malam Isra'i Kanjeng Nabi. Dadi eling-eling yo ibadah Nabi pertama apa? Qiyamu ba'dil lail. Terus diganti apa? 2 rakaat esuk 2 rakaat sore. Setelah itu diganti sholat 5 waktu. Lah iku nak wong saleh-saleh telu-telu nek dilakoni alhamdulillah. Nek sing ra saleh wis pokoke iku mau. Pas, apa? Pas 5 waktu pas. Gak ono qiyamul lail, ya ora ono sore esuk 2 rakaat sore. Nang saleh-saleh iki jalan kabeh, no. Kula wong saleh-saleh nak bengi tahajud, kok dhuwur ya qobliyah dia wis pokoke jalan lancar kabeh, no. Yang bener ya kowe, wah iku Mansur. Repot. Saya lecul ibadah abote. Tapi gayane ilmiah iku Mansur, wah. Sing Mansur wajib nabi iku ijek bosangat. Ya sing Mansur iku status wajib, tapi nek kiamul tetep apik, paham tuh. Bosangat ora bener. Ngene ya, sing mantu iku wajib. Nabi tetep dosa kandhane kok angel temen. Ben ngono semua dalam Islam saate, no. Dalam Islam salat 5 waktu saate, no. Kok sementing ana kentong mlayu, so ngandel kula. Pokoke kudu ana mlayu ning wiling-wilingan fafiru ila Allah. Nek menuju pangeran ana mlayune ben ora ketok saenake dhewe, napa. Kok Allah piyambak sing ngendikan wa sari'u ila maghfirah kudu ana kesusune ya nek ana kentong ya kudu ana mlayune fafirru ya Allah ben kira ide ngono pakanane mlayu kok dikon salat santai-santai nek takoki pangeran ono rokok gratis mlayu kok ono salat santai ribet kan dia jawab nek kita takoki ono pakanan mlayu lho Gusti kok ono salat di mlayu kan keren no keren seimbang loh. Kemudian ada melayu kolor gak tipu-tipu, tambah keren ya. Ya keren di bane nih. Lalu ayo walhasil ono melayu nih. Maksudnya melayu ya pokoknya ono kesusu nih apa? Fafiru ilawo. Jadi nak menuju pangeran ono melayu nih, ono semangat. Wa matalan kabulut sapa Abu Thalib bin Abu Thalib ini si Syawalin ing dalam pertengahan Syawal min akhiril bi'sah saking tahun ke-10 Nabi dados Kanjeng Nabi. Wa azumat lan dadi agung dinu mauti sebab kabulu Abu Thalib apa arrosiyatu musibah. Ya Nabi nyuwun sewu menungso senajan dibela Jibril, dibela Mikail, tapi nak pamane kabudut ya susah. Karena biasanya Nabi dikesen unsurnya sebagian dia menungso. Kalau melihat kekuatan langit ya Nabi tidak masalah sih kalau kita lihat ya karena ada Mikail, ada malaikat semuanya pasti dikatakan di Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi dengan sisi rohaniyah samawiyah karena beliau nur, napa? Tapi Nabi kan tetap punya sisi bahwa beliau juga manusia. Makanya dikatakan Abu Thalib itu sangat berarti. Nah, makanya ketika Abu Thalib kabundut ya wa azumat di mautihir radhiya. Nabi sangat terpukul, napa? Sangat ya min haitsu innahu basarun karena nabi dari sisi itu juga tapi min haitsu innahu nabiyyun ma'sumun mahfuzun min jihatillah
yaitu tidak masalah. Wa azumat lan dadi agung dimoti lan kabudut Abu Thalib apa arjiyatnya musibah. Ya wis ngono wa talat nanyandingi hu ing Abu Thalib sapa Khadijah baca salah satu ayat sak telung dino. Ditinggal mati Abu Thalib, kabudut Abu Thalib bersusah 3 hari setelah itu Sayyidah Khadijah kabundut. Pol kan susah. Khadijah senajan putri kan orang kaya, napa? Nek iki orang sugih wibawa napa? Banyak orang yang jadi karyawannya Khadijah, berarti ganggu Kanjeng Nabi kan sungkan, suami orang kaya, napa? Suami orang kaya. Jadi wis Abu Thalib wafat, setelah 3 hari Khadijah wafat. Wafat lan jadi banget apa al-bala apa coba apa al-bala coba alal muslimina ing atas Islam urahu ya jadi apa tali-taline coba. Maksudnya tali-taline coba utawa simpul-simpul coba iku muncul kabeh. Jadi sama iku bahasa Balawan, boy simbol-simbol coba muncul kabeh. Nek wis dadi bahasa Arab misalnya faqatis tamsaka bil urwatil wusqa. Kalau orang iman berarti sama juga berpegangan tali yang kuat. Lah iki tali-tali coba ora tali pengikat tapi tali napa? Coba. Wa qa'at lan numibakno sapa Quraisy wong Quraisy lan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam numibakno kula adiyatin ing saben-saben barang sing larakno. Nggih barang sing jadi semua orang Quraisy zaman itu orang-orang Quraisy mayoritas semua yang bisa menyakiti Nabi dilakukan. Mergo ora ono sing disungkani. Iku ora ono Abu Thalib, mboten enten Sayyidah napa Khadijah. Wis akhire wa amma lan nuju sapa Nabi. Wa amma niki mboten wa amma maknane kosoda napa? Kosoda. Wa amma lan nuju sapa Nabi ketika orang Quraisy Mekah tidak nerima Nabi, wa amma lan nuju sapa Nabi atau Ifa ing kawasan Thaif. Jadi ketika kafir Quraisy tidak menerima dakwah Nabi, Nabi menuju perjalanan ke mana Thaif. Kalau sekarang itu 3 jam, perjalanan bis berapa? 3 jam. Yaku ajak-ajak sapa Nabi sakifan ing qabilah sakif. Wis ngono falang mustinu mongko ora bagusi sapa wong sakif bil ijabah iklan nyembadani Nabi kirahu ing penghormatan ning Kanjeng Nabi. Nabi ketika orang Mekah menolak, maksudnya Nabi golek alternatif dakwah teng Thaif. Ternyata orang Thaif juga menolak. Bahasa Arab apa? Falam yuhsinu bil ijabati kira. Wong Thaif le para meneh wa aghra lan gerakno sapa wong Thaif. Ya aghra yuri ighroan. Wa aghra lan gerakno sapa wong Thaif iklan Nabi asufa ing wong goblok. Wal abida lan pira-pira budak. Fasabuhu mongko misoi sapa sufaha ing Nabi di alsinaten kelan pira-pira cangkem bayiaten kang murahan kang ino. Jadi wong Thaif luwih kurang ajar meneh, mau misoi dhewe tapi nyiwa wong bodho-bodho kon misoi Kanjeng Nabi. Ora ngajar. Faroma mongko balang sapa sufaha ing Kanjeng Nabi di hijarati klan watu. Hatta kudibat singgo napa iku? Hatta kudibat singgo blonyoan. Napa manane iku apa? Mengalir blonyoan didima iklan beteh apa nak lahu sikile Kanjeng Nabi. Maksudnya sandal itu sikil, anak sandal berdarah ya aneh sih aneh. Maksudnya sikile Nabi, sukune Nabi berdarah sampai sandal itu napa gerotan darah. Saya paham ya. Nabi kan berdarah, darah yang ngalir teng sandal. Iku bahasa Arab susah napa? Hatta khudibat bidima ina. Lah anak nganti sandale wae rupane merah, berarti tubuh Nabi mengalir darah. Yang melani saat ini keguman kena jadi kecangkeman. Di sini wong dakwah itu diantemi. Saya dicucuk, disangoni, kecangkeman. Paham ya, Bang? Gue sangat-sangat lah, itu luar biasa. Di sini wong dakwah itu diantemi, ya, Bang? Saya ini harus dimangga, no, teko dimarhaban. Saya komplain, ya, Bang? Saya orang tahu ngaji. Paham ya? Di sini jenis dakwah itu diantemi. Saya rasa buat saja. Ngono aku kode tanggamu, aku nak latihannya ya antem iki. Malah ribet tuh anak-anak itu. Wis saiki alhamdulillah baru kawong dakwah ora diantem. Dhisik Nabi dakwah seperti antem iki. Faromahu bil hijarati hatta khudibat bidima'ina. Mane ikhlas itu dilatih mbek ilmu, napa ikhlas itu dilatih mbek napa ilmu. Sama nak ngaji sejarah ngeten iki, Arab dikai masyarakat kan izin. Masyarakat tidak menyakiti hati sudah luar biasa. Soalnya lagi masyarakat kita, tetangga kita, tempat kita dakwah enggak nyakiti kita itu sudah luar biasa. Kira Arab dihormati berlebih, enggak menyakiti itu sudah prestasi. Karena dulu apa? Para nabi itu disakiti. Wa uzu fi sabili. Saya ini enggak. Masyarakat tidak nyakiti dia ini minta keman, minta diperlakukan khusus. Aneh-aneh. Muraimu ya rayu umum kok perlakuan apa? Rayu umum, ilmu ya pasaran.
Kok perlakuan apa? Khusus. Wong Kanjeng Nabi kekasih pangeran ganteng, wong sing gak pantes luka. Iku yang ngalami luka. Ora ra iso elek kaya kowe. Santai wae cara luka apa? Wah, iki luka elek. Elek tenang wae. Yo dadi Nabi iku sakit tenan bareng teng Thaif malah perlakuannya lebih buruk. Faromahu bil hijarah hatta khudibat bidima'in ala. Jadi nanti sandalnya berdarah. Maksudnya seperti kakinya mengalir darah keras sehingga napa sandalnya nanti khudibat koyok diblonyo. Ngarep nak muni hidup ku diwarnai napa? Koyok kowe wis rambut putih kabeh terus diwarnai hitam jadi hitam total iki napa hidup apa? Hidup. Suma ada mengkono di sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Makkah tamari Mekah hazinan hale wong sing susah. Fasala moko takok utawa minta ku ing Nabi sapa malakul jibali sapa malaikat sing bagian jaga gunung si ihlati ahli yang merusak penduduk Mekah dawil asobiati kang duwe semangat asobiyah sing ora bener. Ya semangat kelompok sing ora bener. Kanjeng Nabi ketika bali ning Mekah dari malakul jibal ngirim sidang Abi Kubair beko Aiquan ngendikan piye wong Mekah tak berkane gunung Kanjeng Nabi. Wong kok gorono kekasih pengen. Ya, jadi Nabi faqala mongko dawuh sapa Nabi nak bapake ora iman, anak putune aku arep-arep iman. Jadi ini sak temene ingsun arju. Iku arep-arep sapa ingsun ayu fijaen to ngetokno sapa Allah min aslabihim saking rahim-rahime utawa saking punggung-punggunge wong kafir. Allah ngetokno man ing wong ya tawalla kang nauhidna sapa man nggih ngangkat kekasih maknane apa mentauhidkan sapa man hu ing Allah. Wah, masih saiki cek kafir ra perlu mbok pateni. Saya masih berharap anak putune jadi Islam. Sang itu menunjukno betapa Nabi itu orang yang sangat-sangat optimis, sangat marhamah, sangat dak buhul marahim. Wong wis ape disiksa Nabi tetep tenang sal. Isowe bapake kafir, anake mukmin, bapake fasik, anake saleh. Intinya Nabi itu tidak pernah berhenti berharap. Faqala inni arju ayyukhrija min aslabihim may yatawalla. Sebenarnya itu riwayat bil makna karena kalau di teks aslinya itu arju ayyukhrija min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Terus mengenai riwayat bil makna ini ya angsal ya. Riwayat bil makna ini apa? Angsal asal boten Quran, asal boten apa? Quran. Dadi nak hadis niku angsal riwayat bil makna. Mun ya diwaca sedaman. Allahumma qabrul karim bi'arfina salim min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim alaihi. Wa awwalu man amana bihi min ar-rijali Abu Bakr sahibul ghar wa siddiqiyah wa min as-sibyan Ali wa min an-nisa'i Khadijah allati sabbata Allah biha qalbahu wa waqah. ومن الموالي زيد بن حارثة ومن الأرقاء بلال الذي عذبه في الله أمية وأولاه مولاه أبو بكر من العتق ما أولاه ثم أسلم عثمان وسعد وسعيد وطلحة وابن عوف وابن عمته صفية وغيرهم ممن أنهله الصديق رحيق التصديق والسقاه وما زالت عبادته صلى الله عليه وسلم وأصحابه منخفية حتى أنزلت عليه فاستع بما تؤمر فهجر بدعاء الخلق إلى الله ولم يدعث منه قومه حتى عاد آليتهم وأمر برفض ما سوى الوحدانية فتجرؤوا على مبارزته بالعداوة وأذاه واشتد على المسلمين البلاء فهاجروا في سنة 5 إلى الناحية النجاشية وحدث عليه عمه أبو طالب فهابه كل من القوم وتحامه أفرض عليه صيام بعد من الساعة الليلية ثم نسخ بقوله تعالى فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وفرض عليه ركعتان بالغداة وركعتان بالعشية ثم نسخ بالإجابة بالصلاة الخمس في ليلة مسراه ومات أبو طالب في نصف شوال من عاشر البعثة وعزمت بموته الرزية وتلده خديجة بعد 3 أيام وشد البلاء على المسلمين أوراه وأوقعت قريش به صلى الله عليه وسلم كل أذية وأما الطائف يدعو سقيفا فلم يحسنوا بالإجابة قيراه وأوروا به السفهاء والعبيد فسبوا بألسنة برية
بالحجارة حتى كذبت بالدماء نعلاه ثم عاد صلى الله عليه وسلم إلى مكة حزينا فسأله ملك الجبال في إهلاك أهلها ذوي العصبية فقال إني أرجو أن يخرج الله من أسلابهم من يتولاه عسر اللهم قبره الكريم بألف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم قلتم بما رجعتم يا رب الخلق ما نقول إن قلتم بما رجعتم يا رب الخلق ما نقول قلوا رجعنا بكل خير وسامع الفرح والأصول قلوا رجعنا بكل خير وسامع الفرح والأصول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم